Ayo ngono. Ente su si temunggul matenana temunggul apa dosane ngungguli cengengesan klecam-klecem karo mlintir bringos. Kurawa ki nek niate wis elek. Tempe burine ya bakal elek. Lho. Kowe iso muni ngucap kang kaya mangkono. Dasarmu apa? Begawan turu anggone Prapta ning Prajanegara Ndarawati. Nggunake pawadan negara Ngesti Taman Pagebluk kuwi janjane rak mung dobos. Kuwi janjane rak mung ngapusi, ya ora. Lho. Ora kok teges ngapusi, mergo pancen negara Ngastina iki ke Taman Pagebluk. Aku iso ngarani. Aku iso mastani yen to negara Ngastina ke Taman Pagebluk yen to aku nyumurupi kanthi permono jati. Kanthi mripatku dhewe yen to negara Ngastina pancen Taman Pagebluk. Nanging yen to mung miturut aturi bapakmu sing ora iso diugemi ora-orane wong Durawati aja kok Prabu nadyan Setyaki ora bakal percaya karo ature bapakmu parat yo perkara Rama Penemban Durna ngapusi apa karo Ratu Durawati sing aran Pak Prabu Kresna dudu perkaraku ning perkarane Aswatama karo Setyaki ning kene mergo kowe wis wani mulasara kowe gawe babak kulite wong atuwaku ya bapa Penemban Durna mula cilik aku antrimakke gedhe aku kudu mbelani karo wong tuaku mula kaki maju ora minggat saka parepanku lak senteng ndasmu wah glitho ndasmu gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang kalus
kencanging alis risang mawa gandrung hai ora-orane Setyaki wedi karo anak jaran matamu yo ora minggat saka marwet candhak siramu cemplungke pulsek gondang mati dening aku kowe oh awas kowe oh ah hit ah jalu amu kaya ngene parat ah yang sampai to oh hit hut hut ah hut mati kok oh hit hit ha ha hit wah good. Oh, parat. Oh, atos kowe. Dudu menungso kowe. Ah, hit. Oh, oh, halo. Oh, hut. Apa tuh? Ini. Oh. Jar kowe. Ha, awas cobikan lo. Hei. Wah. Lo. Wah. Ah. Lo atos tenang iki.
menungso kaya wesi. Hit. Aduh. Oh. Hei. Lo di kowe. Oh. Hit, hit. Oh. Hit. Galingan ora? Tangane kewirangan kok. Yo. Asker. Hit. Hit, hit. Ya. Oh. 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 Ah. Hit. Ah. Oh. Wah, bajirit giadamu luwih dawa bang-bangane tekku. Oh, hi hi. Oh, ah. Oh. Mati. Hut. Oh ah. Hi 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 hi. Yo ah ah. Weh. Paman apa
tetelan ning dalan agawa pati pati keneng apa mati dikane moyo soto cocok pating kikir sukmanyo hilang para kanyo terus Kurawa berguguk nguta waton ora gelem mundur style iki ora kena apa kelakon bakal ana perang gedhe ana praja negara Ndrawati yen pancen kudu kaya mangkono tak antepi tak lakoni bakune kowe kudu bisa njaluk pangapura lan Kurawa kudu bisa gawe Setyaki utamane Ratu Ndrawati sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna sujud ning ngarepaning Gandruna Barat Surtayuda sajak kowe arep wani yo kene iki dudu negaramu kene iki dudu papan dunungmu kene dudu dangkamu negara Ndrawati rembug ngujak-jakan Setyaki sing ora nrimake yo ning kene diteter jiwaning Kasenopaden yo kowe apa aku sing tekaning pati Setyaki diajak apa kowe? Hah? Aske Duh, candake. Has. Candak tanganmu triajat apa kowe? Haha.
Has. Sok minggat iya. Hei. Oh. Jiret sikilmu kowe. Cadasmu. Cadak kowe. Yo. Yo. Hit. Coba lihat gue. Oh, Ejan. Wah. Hit. Kowe arep malah gendiran nyo. Nuwun sewu. Aja mati tenan iki. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu anak Prabu. Nyuwun pangapunten. Mboten kateges kula ajeng Wisra negari Indrawati niku mboten kateges kula ajeng Wisra negari Indrawati niku. Mandeg riyen. Nggih. Ampun. Madhep mriki. Nggih. Ampun dicabut. Niki jenggot leh kula ngingu 3 sasi. Lega.
Inggih. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Ha iki wong tuwa bocah semene teneh ngentek kempengan. Sampeyan ngrumangsani wong tuwa kudune sampeyan di murid. Sampeyan duwe sesa sing aran Kurawa kudune sampeyan iso ngandani sing becik-becik. Sampeyan mriku derajating pendhita. Sampeyan mriku derajating Brahmana aja sageleme dhewe. Inggih, inggih. Senajan to sampeyan mriku tinemu pepunden kula, tinemu pundhanipun Yayi Kresna. Ning sampeyan tekan negara Ndrawati, dudu teng negara Ngastina. Ora sageleme dhewe. Inggih, inggih, inggih. Pendhita nek rupane kaya Walid. Bocah sembekengan. Oh. Ngapunten. Ngapunten. Kondur. Inggih. Kondur. Inggih. Tesih kenging kula pringgake becik sampeyan kondur. Mumpung Baladewa dereng ngamuk, Mumpung kula dereng nesu. inggih. Kula menika kalian panjenengan menika kula tasih ngabekti jalaran panjenengan menika ugi gurunipun Baladewa. Inggih. Nenek sampean tekan kene mau gawe kisra nuwun sewu Baladewa wesane mangapura. Olah. Mboten sumbut kalian le bengok-bengok. Setyaki wonten dawuh. Kadangmu Mandura iki. Lah kok dadi kaya mangkene nganane iki piye? Iki saged dawuh. Koko Prabu kula aturi sare. Ya Kresna wajan. Yekti nggonipun Kakang duka-duka kaya mangkene mau nganti aku wani santak lawan bapa Nembandura. Sayekti aku mung jaga sartane aku mung ngogemi supaya negara Ndrawati aja nganti ana dardah, aja ana nganti kuthaing ludi roncating nyawa antarane Kurawa mungsuh Wadyabala saka Praja Negara Ndrawati. Inggih. Banjur kepareng Yayi Prabu piye? Pun Kakang mbok larapake ning alun-alun iki ana wigati apa? Nuwun sewu. Kula kinten tinimbang kula kalian panjenengan ngrembug utawi gagas dumateng pun para sata Kurawa. Kula kinten wonten ingkang langkung prayogi lan wonten ingkang langkung wigati tinimbang perkawis menika. Lho. Tinimbang gagas marang kanane para sata Kurawa ana ingkang luwih wigati. Inggih Koko Prabu. Apa Kresna? Lho, nuwun sewu. Sakmangke wontenipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken tetane Nagung wonten Praja Negari Ngamarta mriku nggih. Kados pundi panjenengan mriku? Kakyat risang kapirang urinangkul kinempet kempet dusang retnaning bawana wala jagat pangestunggara Kresna wonten dawuh sing gedhe pangapuranipun Kakang. Nggih. Sangka nggonku ora kuwo ngempetmu bal-babal kanepson aku kudu ngundurke marang para sata Kurawa nganti aku kelebihan. Yen to para Pandhawa wektu dina sak mengko mbutuhke kelawan sak biyantunipun Kakang apa dene jadi. Iya. Lah menawi ngaten benjang menapa ngentosi menapa malih? Ya mangkono ayo tak dherekaken ing Praja Negara Ngamarta Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.
wis ana ringke para Pandhawa kok dadi angel anggone para Sata Kurawa arep ngucik katentremane para Pandhawa. Ning atase mung arep nganake tetane Nagung, mongko ingkang ngesuwi ya ingkang dombengi. Ora kejaba mung anak Prabu Ndarawati. Angel. Angel temen tuturane Pandhawa. Tak kira ora bakal bisa kelakon entuk pangalembanane saka ngersane anak Prabu Jaka Pitana ya yen to Begawan Durna ora golek pangreka daya liyane parab. Sang Hyang Wong Agung ananging ugi kathah bangsaning prajineman. Wekasaning samangke nadyan wujud ing kayiwangan dudu kok kaendahan dudu kok katentreman miwasanes aos ayem ananging wontenipun namung rasa memungsuhan lirisipating bajul barat sipating bangsaning berkasaan ingkang boten nggadhahi raos cekap wontenipun namung kirang-kirang sartanipun kurang dhateng wonten ingkang den penggalih sangya para bangsaning jim kejawi namung benjang punapa saged andhahar nedha daginging wong kang sukerta manggon utawa perbawaning kayiwanganing Surdaya dupi nampi praptanira pandhita saka 5 sang tapa Begawan Durna
ya Sang Kumbayana. Eling-eling derajate ngaluhur Pandhita Wasis Waskita ing Esti. Turta nyandang darmaning kabrahmanan nanging eling-eling gandeng wis mlebet wonten ing wewengkon Kayuwangan Surdaya. Kaya-kaya ilang kamanungsane ingkang mung buru marang senenge atine dhewe. Muja maring mubal babaring kanepsun. Kaya-kaya wong kepetengan Sang Tapa Begawan Durarsa nyuwun sabiyantu senjata mitulung wonten ngersaning Dewaning Gudha ya Dewaning Pangrencana Sang Hyang Bathari Durga. Kedhian kala rada Mas Matik Raja Dewaku. Ora mengko ta dhisik Ngiratmaja ulun Jaramaya, Jaramaya. Aja kaget anggon jeneng para ulun wiji. Sowan ana ing Kayuwangan Surdaya Jaramaya Atmaja ulun. Padha kanthi Raharja sowanmu ya nggih Kulup Jaramaya. Kece-kece wali kece satat setan wali kobra. Kanjeng Ibu Bathari Durga amiji dhumateng wiswanipun Geng Putra parajineman pun Jaramaya. Kula nyatung dawuh wonten paring dawuh punapa sartanipun kula nampi jejiban kewajiban punapa Ibu Bathari Marata Dyagi samaptakna sangyaning para bajul barat aja ana nganti padha regejegan ya nggih. Iki liripun sekawit pancen bener. Saking sangjaning para bajul barat berkasaan jem setan periprayangan padha nungsang puyang numbuk bentos nggudel bingung merga padha ngrasake ambuning menungsa. Iya. Nanging sareng pun Ibu neliti marang sapa ta menungsa ya titah pujangkara ingkang wani mlebu ning wewengkon Kayuwangan Surdaya. Batuk itu kan. Jebul temune mboyana kejaba mung Begawan Durna Jaramaya. Wonten dawuh aja entuk do rusa, aja entuk do kisra. Iya. Iki dudu sapa-sapa. Begawan Durna ki wis kaya dene sedulure para bangsaning prajineman. Inggih. Waduh. Pendhita padhake kancane setan.
Inggih. Ibu Petari ngestaken dawuh paduka Ibu Petari. Prayogan lungguhmu ya nggih. Sampun boten kirang prayogi. Sawise nunggu ingkang satata Begawan Durna gawe kaget panjenengan ulun teka sowan tanpa tinimbal ana ning Kayewangan Dandang Mangorana wigati apa sartane padha kanthi raja sak prapta kita Begawan Durna. Nuwun amit pasah Kalimantap tinepina ngilatuni dumawing tawang-tawang lole kentas waru gembal manyar-manyar odok neng dungol wana alas-alas dadi wana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah pun kumbayana Kanjeng Hyang Bathari. Kula nyuwun lumeber ing samudra mangaksami wondene kula kuma wantun. Mlebet wonten ing wewengkon Kayewangan ing Surdaya inggih. Kayewangan Kinasih mriki tanpa nyuwun dipalilah saking sanjaring para bangsaning para jineman langkung rumiyin Ibu Petari nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya mbuh ya dadi ngapa Begawan Durna gandeng jeneng kita kuwi senajan to titah pujangkara nanging jeneng kita kuwi entuk pengasih saka panjenengan ulun. Inggih Ibu Petari matur sembah nuwun Eyang Betari. Tumuli samangke sedherek lan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepada. Paduka Hyang Pandya Betari Durga ing Kayewangan Surdaya inggih ing Kayewangan Kinasih punika. Iya Begawan Durna. Nggih. Perjineman ki cenderung kecu kabeh. Sawise jeneng para ngaturke bekti lan panjenengan ulun piyambak pangestu namanana. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula nampi. Pangestunipun Kanjeng Hyang Bathari Durga. Prayogana kula sampun mboten kirang prayogi Kanjeng Hyang. Sawise satata sartane sawise jeneng para ulun dangu ana wigati apa? Ana wigati apa teka jeneng para sowan tanpa tinimbal ana ning Kayewangan Surdaya ing Kayewangan Dandang Mangore. Ngantos ibaratipun tek amek kurang golek wong legan golek momongan manahipun ingkang wayah ing Soka Lima Kanjeng Hyang nuwun mangke estunipun sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak nanging sowan kula menika nuruti dhateng penangisipun lan dawuhipun anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana ing Astina ingkang sekawit nyuwun supados para Pandhawa dipun pejahi. Nanging ewa semanten senajan para Pandhawa dereng saged dipun pejahi ingkang baken langkung rumiyin para Pandhawa dipun damel ringkih. Kamangka nuwun sewu. Wekdal sakmenika anggenipun para Sata Kurawa ngupadi Kareti sampeka kinarya sarana damel ringkih para Pandhawa kepasang yudya katujenginu sakmangke para Pandhawa nggadahi gegayuhan inggih menika para Pandhawa sakmangke badhe ngawontenaken tetanen agung ingkang mapan wonten ing pasabinan wonten Praja Negari Indraprastha. Pramila menika Kanjeng Hyang. Wale-wale menapa sawanipun ingkang wayahipun Kumbayana menika? Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Gandeng Hyang Pandya Bathari Durga menika dados sesambahanipun para Sata Kurawa. Pramila sakmangke kula nyuwun senjata pitulung. Kados pundi sarananipun para Pandhawa kedah dipun damel ringkih lan tetanen agungipun para Pandhawa kedah dipun wurungaken Kanjeng Hyang. Tobat. Kene yen namung gawe sarana wurunging para Pandhawa nggone nganake tetanen agung, malah kemasang yudya katujenginu. Begawan Durna. Panjenengan ulun wektu dina sak mengko nyawanake maraptane Putut Jantaka, mula ngangsaka kuwi. Aja walang ati mengko jeneng ulun ingkang bakal sak biyantu marang jeneng para Begawan Durna ngrusak tetanduraning para Pandhawa Begawan Durna. Ngaturaken maling ing tanpa pepindhan wontene Paduka Hyang Pandya Bathari Durga sampun kestu sak biyantu dhumateng pun para Sata Kurawa. Lajeng maling sakmangke gandeng kula ngrumaosi kula menika mboten nggadahi subasita anggen kula nyuwun senjata pitulung wonten ngersanipun Hyang Pandya Bathari Durga menawi samangke bangsaning prajineman bangsaning Bajul Barat temandang ngrisak tetanduranipun para Pandhawa menawi kula mboten
temandang karya kula kinten wirang bebarang asmanipun Begawan Duna. Banjur karepe Begawan Duna arep kepiye? Samangke Kanjeng Yang kula lilanana kula nyuwun pamit badhe nyaketi kawonten Mas Sabinan wonten Praja Negari Ngamarta. Putut Jantaka. Kula pangendika dhewe Paduka Ibu Bedari. Wale-wale apa nggih gandeng cetha kang dadi aturip Sang Tapa Begawan Durna. Yen ta jeneng para sartane para bangsaning ama atmajamu kabeh kudu mbok lumpukake kinarya ngrusak tetanduraning para Pandhawa. Prastawa Dewi Paduka Kanjeng Ibu Bedari Durga. Kula semedya ngestaken Dewi Paduka Kanjeng Ibu. Awit ingkang abdipun Putut Jantaka tan kuwawa. Owel menawi sakmangke kula boten ngendikani dawuhipun Sang Pandya Bedari Durga langkung-langkung Paduka menika sembanipun ingkang abdipun Jantaka. Lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdipun Putut Jantaka kaya tansah ngabaca litang tumrip budal dina iki. Nyuwun pamit matal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih Putut Jantaka.
Endo Jaladian Asri Kamuryan Om ya jagat pangestu karo wayah Beda jagat Wadya Bala Ama anak-anakku kabeh kula ayo damsan dewi-dewi aku ora sudi miji siji-siji Kancing Rama Putra Jantaka inggih putra pun tikus Jinata kula nyadong dawuh ingkang raka pun uler greges kula nyadong dawuh ingkang putra pun menjangan langgah kula nyadong dawuh Kanjeng Rama Kiking Buddha pun bulus pas kula nyadong dawuh tibalanipun Kanjeng Rama Putra Jantaka ini mula nyatong dawa Kanjeng Rama dawa Kanjeng unyi nak manjing manjuk nyanyi nak ngawin nyanyi menumat nyomono oma menumanyi onyan manjang menyok banget nyatong dawa nang yang menjawab mengan ngomong menyut nyanyi main mengikuti mengindahan menyanyam banyak angin no memang neneknya mila mangga dan lip malin dawuh iya pun Rama bakal ndang sarta ngendika bukan dadi wingan ini nyaman kok ngetulanan minyeng niku ngalame muni ingkang putra pun kutila pas kula nyadong dawuh Kanjeng Rama aja wedhu kaget wektu sak mengko pun Rama ya bapak nampa kewajiban saka ngersane Iwang Pandya Betari Durga sak mengko kinarya ngrusak tetandurane para Pandhawa nuwun sewu para Pandhawa lepatipun menapa dosanipun napa teka tetanduranipun badhe dipun risak tikus menengo cangkemmu kowe pun Rama iki ming nampa dawuh saka ngersane Iwang Pandya Betari Durga rasa kukian cangkem bakune kowe mangkat istaken dawuh lajeng benjang menapa mangkatipun saking Prapti hama menika ora ketang sambung ngobor colintang tuli budal dina samengko nyuwun pamit madal panjenengan Kanjeng Rama wah
Kaya ledo atraksi to. Ya. Do kiprah kono, do salto-salto kene. Ayo gak kowe rene. Ya ora nyampluke to. Pikir sik. Grapite kayu dadi ya ming melembang-melembang. Oh, ayo to. Dinggo koprol ki ra iso. Mumet. Aduh. Wah, piye kowe? Ayo tumpuk-tumpukan ya. Rumangsane apa? Kowe. Oh. Ayo ndi tunggale mosok ming awake dhewe wong loro sabar. Waduh ming telu urung gawe meneh. Aduh. Oi. Ya. Remuk ya ben. Hehe. Dari itu Mbah Bengkung sinutup-utup. Ila-ila sakarap den Arya Wrakudara ugi kasinungan.
kasekten awit pikantuk daya saking Sanggya para kadang tunggal bayu nalika semanten ing cipta arsa nuwun Gya matek aji pameling nalika semanten ingkang mesat kebat kaya kilat kesit pindha tadhit saking antariksa nenggih kadangira Sang Raden Arya Werkudara nenggih Sang Bambang Senggoniya Sang Resi Mayangbara ya jagat pangestu ngoro kadangipun Kakang Yayi Bratasena ya Dimas Werkudara nimbalipun Kakang Lumantara Ji Pameling Werkudara wah ya senggono kakangku sewu kaluputanku aku njaluk pangapura mergo wis lancang nglarapake pratandhe senggono ya Anoman kakangku ora dadi apa Werkudara merga ora-orane Yayi Bratasena nimbali kelawan pun Kakang yen to tanpa wigati. Yo, Marata Dyagi matur wigatine apa? Mangertiya. Kelamun dina sapengko iki aku lan para Pandhawa bakal miwiti anggone nganake tetanen agung ning Pasabinan negara Ngamarta. Gandeng dawing Kresna kakangku ora kudara kinen bendung kali Jamuna. Kinarya panggilen ning Pasabinan. Wah, mulaku njaluk sabiyantu gawemu gampang nek mung perkara kuwi wae Dimas. Oh. Yo ora dibrokono. Oi. Gegrek datanmu badatanmu sik nata Ngamarta nganti kaya pratima golek kencana dupi nyawang kaelokaning ngawontenan Pasabinan nyumur wetanduran kang katon ijo royo-royo kaya-kaya ora ana ingkang cacat kedadak nalika semanten tikus jinata sak rombongan ingkang ngrisak tetanduran kanthi laku dedemitan wekasan datan kasat netra lamun dinulu dening para Pandhawa bungun-bungun nata Ngamarta dupi mulat tetanduran ingkang sami risak Kaka Prabu mika kados pundi oh ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat Yayi Prabu sampun ngantos sak mangke maduh Yayi Prabu Darma Kusuma
nglumpur tanpa daya wit nyumurupi kawontenaning pasabinan. Mboten nglumpur kados pundi. Ing sekawit kawontenan pasabinan tetanduran Dukut Sewu sami katon ijo royo-royo. Sareng kula waspaosaken mboten wonten jawah mboten wonten angin. Tumuli sak mangke tetanduran sami risak menika kados pundi Koko Prabu Kakang Semar. Oh. Jawa Sinuwun Ndarawati. Sawangen Kakang. Sawangen anggone Ayu Prabu Darma Kusuma nglumpur tanpa daya iki disababake merga sangka tetanduran Dukut Sewu ingkang mapan ning Masabinan padha rusak. Mengke riyen. Kaya ora beres iki. Masaku letronge ya ora kokean. Teleke pitik ya ora kurang. Iki jagung ya dimes kabeh. Pari ya dinae punka. Iki apa sing marake do dipangan wereng? Walang sangit ora sebaene. Kakang Semar iki piye Kakang Semar? Mengke riyen. Mangseleh keleh sampean beto. Semprotan niku. Mangsalah ge. Ora ana ganggu gawene wong wetan mriku nika mboten iso kelakon. Lho, lire piye? Niku ora iso tetanduran niku kok rusak niku mboten iso. Nek mboten diganggu kalih wong etan mriku nika. Banjur seranane piye, Kakang? Petro, nun. Jibuken pusakane bapak. Napa, Pak? Tombak Kyai Nokson. Tombak Kyai Nokson. Ya tombak Kyai Pencok Sari demit-demit kon minggat. Siap. Wah, iki. Oh. Ora Petruk Kanthong bolong. Mundi tumbak pusaka mencorong tejane kuwi apa Petruk? Wah. Kok ya nek bedhama kaya ngene barang to ya. Tikus. Monggo tikus gedine ra jamak-jamak, tikus wirok. Ayo. Ketandurane Pandhawa tak rusak. Bali. Ora bakal bali yen to turung tumpes tanpa sisa tandurane Pandhawa. Ora gelem bali Mudyardene ngaku. Aduh.
Wah. Walah kok dadi ora kasil iki piye? Anak-anake Putut Jantaka kok padha ora ana kemliwere babar blas iki ya apa ya apa. Oh, tak kira nggone para ora kelakon ngrusak tetandurane para Pandhawa. Merga isih ana pangilening tirta ingkang ngileni pasabinan. Yo diadale ben entek banyune. Oh. Hei. Oh. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir gencanging alis risang mawa gandrung wah Bagong pripun Ndara sawangen pripun tetanduran Dukun Sewu bisa ngrembaka merga ana panglening tirta saka Kali Jamuna. Lah nggih majan. Wah, lah ini lho, mengkari Ndara. Piye? Niki banyu kali saya suwe ora saya akeh ning malah saya suda niki pripun? Lah niki kok malah saya sap niki pripun Ndara? Wah, edan. Piye iki? Ana kudune banyuke ngalire iki ngetan kok iki dadi ngalir ngidul iki piye to iki? Lah dadi ora nelesi sawah iki piye to reng to mumbangun iki? Ngapa nyalahke aku to nyok kowe iki? Rumangsane kene iki ya ming manut dawuh Ndara Werkudara kok nggih Den. Yo. Kula ya ora ngerti kok ya iso dadi banyune suda akeh kaya ngono. Walah pripun iki? Nuwun sewu, kadose niki tambake dadal Ndara. Bendungane niki ketoke jebol niki. Wah, banjur sapa sing gelem nyemplung? Kowe nek tau utus supaya nyemplung kali. Niti periksa kanan tambak apa kira-kira kowe gelem? Nuwun sewu. Kula niku pun 3 dina niki vertigo kula kumat. Dadi kula nek ajeng nyemplung kali niku kula dereng wantun. Bagong mawon. Bagong. Pripun Ndara? Titinan periksa kanan bendungan. Anu kula kepesing. Ayo sisan kono kok ya ora. Wajan iki wong nek ora ngrekasake wong tuwa kok ora iso senengane ora. Kayak wis sabar mau ngagi separo kok iki. Aduh. Malah tugel gara-gara kowe reng. Gilani ora. Lah rak napa jebol tenan Ndara. Wah. Tak kira ora bakal kelakon. Yen to ora ana wong kang tumindak julika marang
tambah yang wis tak bangun. Lah pripun iki? Cobi dipun titi prisa sampean piyambak nyemplung. Yo. Laruta sangking kudu sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Mutiara ora kowe Pandhawa tambakmu wis tak diadal bendungamu wis tak jebol saiki wis ora ana tirta kinarya ngileni pasabinan. Werkudara ora pangling Juramaya. Menungsa ora tatanan kowe. Wah. Kowe ingkang gawe tambak. Tambak wis tak jebol apik-apik malah tok bangun meneh. Sing goblok iki kowe apa aku? Iki tambak kagungane para Pandhawa. Kowe ngridu kowe kiri kuda mungsuhe para Kutara. Aku ora wedi jajali tungkak. Tak uyak kok ilang. Ora ngerti nendi menungsane. Durga. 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 Alah. Mlayu-mlayu ket mau uyak-uyak kok rasane motol-motol. Nanti bocah kok ilang beto-beto. Kakang Semar kok tobat Kakang Semar.
arsa madangi jagat tuk mungo paning samoca ing wukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung Merekudara karem dombengi. Marke ngawur ana pasuryane Nalendra kok dicium. Nggih sinuwun. Iya nggih. Bleh. Pripun? Gah kula. Sampeyan rasik. Niki mun purna anggone para Pandhawa ngantenaken tetanen agung. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Kranten dayaning pusaka kekalih kagunganipun sinuwun Baladewa wekasan panene nggih cepet hasile nggih sae. Oh, minggat nendi kowe? Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Dipol Kakang Guyu. Nggih. Wusana menika mapan wonten sak pinggiring Gunawan. Bengawan kok Gunawan. Ya padha wae. Bengawan Jamuna. Niki warga sedaya dipun klempakaken, kawula sedaya dipun kempalaken. Kinarya nyekseni lumadining rasa syukur lan nyekseni konduring Sri Sadana. Iya Kakang Semar ngaturake panuwun dawa sami-sami. Iya. Sedaya ingkang dipun dalaken dening para warga lan para kawula masyarakat wonten ing dusun Baran minggahipun sakukupan negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung badhe dipun pisungsungaken wonten ngarsaning Gusti. Nah, dipun tuduhke, dipun menunjukkan hasil panen. Nah, menika lho Gusti peparing saking Paduka saged murakapi sakiwa tengen mewah sedaya tanpa terkejaba sedaya kawula negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Ha nggih. Sak sampunipun kula ngujubke donga, ha niki monggo. Niki sedaya daharan hasil panen wulu wektu wuh-wuhan niki dipun dum-dumke sinten sing kersa. Mboten namung ngemongaken kawula wonten Praja Negari Ngamarta, kawula manca negara nggih kepareng. Mengke nek sinuwun Ndrawati ajeng betahke hasil panen mriki, ngasta kondur teng negari Ndrawati mboten napa-napa. Iya Kakang matur nuwun. Ha nggih. Wusana panutuping atur.
Mugya anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung sateman dadosaken srana lan lantaran Betari Sri lan Bathara Sadana kondur pagedhungan pusaka. Sawape Sri Sadana mahanani negara Ngamarta saha dusun ing Baran salam patuk. Gunung Kidul wekasan dadi ayem tata titi tentrem gemah ripah karta tata turta raharja murah sandang murah pangan Ndara. Sapa sing ngakon dundung tang tak dundung tang dengkele atos. Ngagi ana daya Prabawa kondur kok. Nggih. Iya Bagong nggih. Ngapunten niku upile tesih nyantel. Ngapa tuh sampean ki ora? Senengane ora. Ayo yahine bloboken ya wajar to ya. Wusana panutupe ngatur sedaya kalepatan kekirangan kula sak rombongan dalu niki mugya sedaya warga masyarakat mriki tansah paring palimarema lan lumebening sih samudra pangaksami. Bungkasane ngatur kula nyuwun pamit matur sembah nuwun. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan. Slamet to sak kabeh-kabehane wusana Bagong, wonten dawuh men. Goleke. Ditokke to. Goleke ditokke. Ngetes sing bonang. Nek iki sing bonang waras aja kuwatir. Iya, matur sembah nuwun. Sedaya memala saged tasih nonton ketamlek kecemplung kedung. Kendang kentir kali bengawane matur sembah nuwun rahayu salam budaya lestari budayaku matur sembah nuwun. Halo sekarang mati mereka